Kira kopi gawe rono, wong wedok ora ana sing doyan kopi. Iki lho kopine gawe. Apa? Wis. Ora ngombe kopi, Bu. Iya wong wedok ora nek sing ngombe kopi gakno sakmono kae. Nah, kowe nggo sarapan apa ora iki sarapane kene? Enggak, kok kirim. Iki aki ya, nyenan. Enggak kirim jet. Oh kono ning kene jet. Oh ngalah. Ini satu kalau Mbah Karmen tok. Ya wis gawe rono, gak ana rono. Mbek kae kok. Ora wong wedok ora doyan kopi. Sarapan karo sambel teri. Tempe. Ya Allah kuwi siji iki, Yut. Wah, ada jabut nek ora percaya. Tak gede. Nduk. Wis ngono kuwi lho, wis nganu. Udah kok tempe. Kok Udah kok tempe. Tempe. Itu kan Pak Gembung.